Nomornya itu piro iki ya? Ngiceng sik eh. Ah, tembus meneh iki. Lumayan iki. Kelas. Bro, tuh piro nang? Anggonmu iki masang piro to? 693. Wah, jane pas kuwi. Sithik meneh. Metu piro jane iki? 123. 123 ki adoh kok. Wah, Hai, rata tembus iki. iki masang telung nomoran terus kok. Aku mau butuhan bocah ki. Jane ngendi deh? Wah, melu bocah kowe mau ke lho, malah iso lancar gitu. Golek nang ndi? Kalu ning kayu kidul kono kae kok. Kayu kidul kono. Malah cerak kuburan iki lho, cerak kuburan. Terus sing sebelah kono sithik lho. Karo kuburan jek rono meneh. Oh, sing kono sithik. Ning kira-kira menjanjikan apa ora ya? Alah, wong kuwi iki lancar ngono kok, kuwi kemalahan kok. Syarat. Syarat. Wah, teko rono lho, paling ya kon kopi biasane. Ya itu sajen ngono ya, sajen. Heeh. Ya sudah mati ngono lah. Ora tau tembus kok kuwi. Wis rono kok. Ngono sih ya, rono aku. Rono karo donganu sithik wae sedelo meneh wae. Sedelo meneh rono lho. Jam piro ya? Pas sedelo meneh wae jam piro? Jam 10 lho. Jam 10-an ya. Oh. Ya wis aku tak bali sik. Tak golek bolo sik, golek kancaku. Ngono sih, Bro. Ya. Apa ya? Hei. Ano di? Kerja ta? Loh, ayo melu aku ae. Nih, ndi? Golek nomor. Golek nomor apa nek nganu Alah, golek pasang nomor. togel duite oke. Togel apa, Bro? Oh. Iya. Apa pasang togel Mas? Kuduno Mas. Mas, Mas. Piye iki? Udamu puter belekno sik. Iki goleke mlaku nang kono. Yo, dadi, Bro. Ayo. Gue nek tembus ya wis ra isin to duwite akeh. Gue sik kok tembus. Nek tembus iki aku wedi karo hal-hal tembus ngono kuwi, Bro. Wedi piye? Ha wingi bojoku tembus iki onone mecucu terus kok. Kuwi lek tembus liyane to, Bro. Ora tembus masalah togel ke udu. Kuwi tembus apa, Bro? Tembus sing tembus, Bro. Tembus nggon piye? Kok anane kok gergrusak-grusuk karo pecucu kae kok. Tembus mau bro. Oh no. Tembus apa ngono lho, Bro iki? Klepe kendo. Oh. Oline bonjrot iki lho. Apa, Bro? Iki Bro kene kan gone. Iki apa kayune? Koyone. Ini ya lumayan gede sajen malah lali Bro. Ngeleh kok. Iki berarti iki adewe engko nggok ning endi, Bro? Ngene iki wae to. Yo iki salah iki kono ngono ya. Ya wis yo. Nggone ya suket iki. Salah iki ngendi, Bro? Kene ora apa-apa ya. Cuma kene iki wae, Bro. Nggone angel kene kok.
tuh. Iki maksudnya piye, Bro? Ritual apa ora? Ritual sih iki tetep ritual. Ono jambi-jambine ngono. Ya jam yo paling ora salam. Salam. Wis no. Kowe sing salam. Assalamualaikum, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Mbok iki yo gendeng kayu kok dijak omong iki yo. Iki asline tenanan apa ora? Info tepat nang kene kok. Ono boleh. Tenan, Bro. Anu ndi? Rene. Ora apa-apa iki malah langsung tuh poin. Mbah. Ono boleh. Mbah, Niki kula kalih kancane kula ajeng nyuwun nomor, Mbah. nomor, Mbah. Ada syarat-syaratnya. Nah niki, Mbah, syarate. Alah, jan teko kopi panas, tempe goreng anget kali kembang, Mbah. Ning patang nomor lho, Mbah. Patang nomor, Mbah. Oh yo, masuk wisan kuwi. Masuk ya. Ya, iki nganu. Berarti terpenuhi ya, Mbah yo. Tapi nek patang nomor yo tambah syarate. Syaratnya apa, Mbah? Syarat apa meneh, Mbah? Mosok ya semang bali meneh lho, Mbah. Iki adoh lho, Mbah. Kuwi kaya ono jam apik temen. Maksudnya, Mbah? Jame tinggal kene. Ning kok tembus ya, Mbah yo. Ganti jam anyar aku. Amin. Tembus Bro, terus sing tenang. Dengan iki anu lho, Bro. Alah, Engko niki, Mbah. Pun, Mbah, napa malih? nomore pundi, Mbah? Nomor pundi, Mbah? Sakete kaya apik temen. Apa ning dunia jin ana Gojek, Mbah? Iki jaket ngojek lho, Mbah. Jaket nggih Gojek lho, Mbah. Yo nek gek sepi yo tak golek liyane. Ini serabutan kok piye to? Sing borongan apa wis ra apa-apa nyong tak keke, Mbah. Penting tembus. Penting ku tembus ya, Mbah yo. Wis, Mbah. Pun, Mbah, nomore pundi, Mbah? Topi kurang topi. Topi, Bro. Nggih, engko. Niki. Napa malih, Mbah? Niki tak keke kabeh. Wis cukup. Nah, nomore pundi, Mbah, nek cukup? Nomere sing metu nek patang nomor kuwi Bungok iki, bungok iki. manol. Manol ki 56. Kuli iki, Bro. Nggih, Mbah. Mangke tak pasangane. Langsung pasang ngene, Bro. Pasang. Niki langsung segera mriko kula. Mbah, yo sithik, Mbah. Gawe Ngeleh, Bro. Ayo, makasih nggih, Mbah nggih. Ayo iki, Bro. Bro. Terus Piye? Pasang iki, iki mantep. apa wis oleh pandangan Wis ya, Bro, iki aku nggo bolong kok sik. Pandangan piye gelem ra gelem tetep diokeh iki. Sampe sing tembus durung Kang mau Kang? mau isu jalan kinar masang anyar meneh. Pasang to. Patang nomoran. Wah ini kendel nih berarti. Ora perkara kendel iki mengko kowe tak tareni pengen mangan apa? Tulis dhewe. Tak tulis dhewe. Piro mau, Bro? Ganol wis bro. 50-50. 50-50. Pasang iki aku, Kang. Beres. Wis to, dianu to. Iya mengko bengi tetep tak nganti Nganti ra tembus. SMS wae yo bengi. Kok kabari? Ora tembus banget Piro iki kira-kira arep panas piro iki? Wis ngakeh sisan. 50.000. Beres. Mau iki. Biasa wae. Sesuk kowe pengen mangan apa? Alah sasae biasa to. Aku ora grek iki. Sego peteng. Ora iki. Mau kae. Ngomong karo sing tukang bose nomor iki ya. Sak siapke duite ngono ya. Alah beres. Beres. Ya, Bro, bisa ya, Bro. Bisa, Bro. Hati-hati lu. Yo. Lumayan. Segiri. Ada kabar, tugel, ngocek-ngoceki telose. Saiki mangan telur apa-apa. Sesuk mangan enak. Bebek bacem. Kabare suwe men lho saka bandar itu kali. Nah iki kayak tak tunggu-tunggu.
Makan enak. Ora sida, Mak. Kok metune iki lho, Jan. Iki wis usaha ngene jarang kebeneran. Ah, ngejak Medi meneh iki kudune iki. Jeneng Medi meneh iki ngabari ora tembus iki. Aduh. Iya, gue cari tembus. Ini ngomong itu ngapusinan. Ini lang tentang material ini ki. Sujan sajen terus. Sing ngapusi ki aku nek ngono kuwi, sing ngekeki kan kene kudu aku. Cari mujarab kowe ngomong. Iki pokoke njaluk sik neh iki kowe. Aku kan nang kono pas petukan uang, bodhe tukang jane golek nang kene kok. Wah, kowe infone ora begitu mana, Mbah? Ini udah habis banyak loh pasang. Besok nomornya keluar apa lagi gitu loh, biar tembus. Biar balik modal. Sing kemarin ini ora tembus, Mbah. Pasange akeh. Manol Apa, Mbah? Mau nomor berapa? Kok nomor berapa? 4 toh? 4 nomor lagi. 4 nomor lagi, Mbah. Kalau gitu seperti biasa. Syarat ada. Tambahi syaratnya. Tambahin apa, Mbah? Masuk tambah terus, Mbah. Sekarang nggak ada jam, coba celana sama bajunya. Tapi tembus tenan ya, Mbah ya. Sekali iki Dijamin. yo. Ayo, Bro, dianu wae. Wis kasep kok. Gini ora tembus meneh kalah 2 kali nang kene kalah nang kono kalah. Piye nang payen wis kasep. Kaos, Mbah. Kaos Sama celana, Mbah. sama celana. Masya Allah, kok sampai segitunya toh gendeng. Dah, Mbah. Mbah, Nih tak kayak kabeh iki. Nomornya berapa, Mbah? Cokoti lemut. Mbah. Dong apa ya? Mesem ya. Mesum dengkulmu kuwi. Dolmu amblek. Udah kabeh wong loro. Bro. Kae wingi sing tembus, Bro. Mesti arep nyajen rene kae. Oh, tak takoni wae, Bro. Heeh. Menawa iso Yo. mari arahan. Yo jajal. Bleng. Aku wingi Iki wong iki ning kene. Aku wingine ketemu kowe nang Bandar Tugel. Kowe nggo ditukek. Lah jare Bandar Tugel kae goleki kowe nang kene. Kowe bar tembus ya, kowe. Aku nggo ditakeke aku ki lek golek kayu tak dol ning kono. Ora le tembus to kowe. Jarene goleki kowe nang kene. Karo Yalah. kayu kuwi. Astagfirullah, kayu kok dipercaya ana isine, Mas. Aku ala-ala mending kerja golek kayu ngene iki tang sithik. Bayarane penting ki halal, Mas. Lah tapi mau dhewe nang kono ana sing nyauri kok. Yo ora ngerti, Mas. Aku ora percaya kok ngono kok. Iya, Bro. Sopo? Aku curiga iki, Bro. Mau kok enek sing nyauri iki yo sapa? Lah ya kuwi aku gak mikir kuwi. Iki mending dicek nih wae kono yo. Yo. Wah, loh. Opine ning ndi, Bro? Kelong ngono kok. Tukang kayu mau ya ye. Ora, Bro, lungone ra rene kok tukang kayu mau kok. Iki kaya ora beres nek iki, Bro. Lah beres kok. Loyo nek ngene iki. Ora janjane iki tenan apa ora ngono lho kene iki ki. Wah, aku curiga karo kayu iki lho. Mosok kayu ngomong. Loh, ana sandal tiba, Bro. Wah. Woi. Kowe tukang anune mau ya? Oh, Tukang berarti togele. Ora, aku ora tukang Ngomongi ngono kowe acting mau. Oh, berarti kowe mau sing ngapusi aku. mudon. Dono kowe. Ojo kasar Ah, ra mangka kene acting wis ngerti. Mudon. Iki mending diorok kowe wong ayo. Doyok. Rasakno. Ojo kasar. Ojo kasar-kasar piye? Dolmu kuwi. Mikir.
gagal penipu. Sing nipu mah, Bro. Tukang Ora aku. ora aku apa ujar nipu meneh. Iki wis ketanggor iki omongane biasa. Kurang ajar. Ojo tinggalke aku Ora meneh. Nipu-nipu wong senengane nipu-nipu. Sepisan meneh. Pisan apa meneh? Iki lho, aja lali subscribe, like dan komen.